Alhamdulillah saya Pak. Loh. Oh, banter suaramu timan suaraku. Anjene lanang kok. Apa Mas? Masalah iki aku duwe mic loro. Loro. Lah sijine ndi? Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya kok padha gak kompak ditanggapno ludruk larang-larang jawabe mek tak delok mek wong pitu. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat dumateng para senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancet. Apane sing aku salam jawab kabeh ngono lho. Pancet mosok. Yo yo. Nggih. Dalu menika tasih sesarengan keluarga besar Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun disuwanaken ten mriki nggih yuk. Nggih, ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun. Sik me. Sun. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkat. Sugeng dalu. Nggih, ugi bapak-bapak panitia, ugi ibu-ibu PKK matur sembah nuwun. Alhamdulillah sembah nuwun Bunda. Nggih, ugi matur sembah nuwun Mami kagem sedaya masyarakat Laban Kulon. Nggih. Alhamdulillah. Bobile ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngrawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusikan, Jombang. Ugi konjo matur sembah nuwun khususipun channel YouTube ingkang sampun meliput nggih yuk. Nggih. Kang kerjasama sesarengan channel YouTube Budi Budi Wijaya. Wijaya matur sembah nuwun. Kan kene Budi Wijaya wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor Mami. Wonten ludrukan. Nggih. Ugi yang terbaru. Campur sari Deliwung Anti Galau. Cerita dan keluh kesah seniman saged dipirsani melalui channel YouTube Gundul TV. Aku sepatu Mbak iki lho ayu sayang kok gak gelem dadi tandake ludruk ya Mbak. Nggih. Sembah nuwun. Nggih Mami, ugi mboten supe. Iki matur sembah nuwun Bapak. Audio Mami THJ audio. Lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang juga matur suwun kagem Rudista Audio. Sugeng Nggih. dalu. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Dulur-dulurku sabu sak Jawa Timur tumplek blek temriki matur sembah nuwun. Sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur ugi saking Samudranu matur sembah nuwun rawuhipun ugi tim pedhot Khususipun tim pedhot jalur langit tinggal Nggih. disuut sampun rawuh. Nggih, matur Ugi tim sembah nuwun kopior rawuh. sekopior kopornya saking Setro sugeng dalu. nggih matur sembah nuwun saking Bapak Kus nah matur sembah nuwun Bapak kula Kusnan sugeng dalu. Ingkang sampun saking mirsani mriki. Widodo ugi matur sembah nuwun rawuhipun Umi Kenti sekeluarga sugeng dalu Umi ugi saking Umi Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun saking Wotan Sari Lamongan Tikung matur sembah nuwun Sugeng dalu sedaya. Dawar Brayu matur sembah nuwun Wis saking cakep. pundi malih Mi Abah Kusnan ugi Bapak Kuswanto matur sembah Sembah nuwun nuwun. Lho ditambahi maneh. Suwun ya, Jak. Ugi matur sembah nuwun saking kru Setro. nggih Kopior-kopiornya. nggih Haus nggih. sampun Mami Yuk yuk. Nggih. Patatan sampai ke menika bedayan sekar
Sari badhe kawiwitan saderepun diwiwiti adik-adik awake dhewe. Monggo sesarengan Mami Okta kali Bu Inge sesarengan Bedayan Sekar Sari bersama duo Nyambe. Saking Balung Panggang PT Anggrem. PT Anggrem. Bonek Setro. Nggih. Matur sembah nuwun. Suwun. Nama genteng tak saponane, apa genteng tak lakonane, abang meneh ora lantura, wong sing ijo malihe putih, bejang meneh ora luyura, sing duwe bojo ora nate Sepindah malih matur semanuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki ganda barokah. Amin. Yuk Oke. langsung kemawon adik-adik ditimbali yuk. Apa ya? Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Adis Arista dan Neng Dias Kumala Sari. Ya beres kok sing haus. Tak mie. Sepanuwun Pak D Jamian. Adik ngambung tangan bebekmu tahu. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Inilah si cantik jelita Neng Adis Arista dan Neng Dias Kumala Sari. Salam bareng godhonge karo patona sadar yo momong putra. Tak rewangi yen dudu sumur dari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur dari senenge wong liya sing duwe. Langsung kemawon ditimbali selanjutnya. Tiga seniwati sekaligus Neng Sanana Disco dan Neng Marsha Aulia Neng Rani Asmara. Sugeng dalu dalam aturaken kagem Mas Temu ugi Bapak Haji Warsono matur sembah nuwun. Sugeng dalu sedaya. Tiga darah katur jenengan sami sampun rawuh. Nggih, sugeng dalu kagem Mas Singer. Sugeng dalu Pak Guru. Kota Garut ing Surabaya tim pedhot pancen istimewa. Bayange goprak akeh tinggine ditinggal kereta akeh gertine. Engkang nembe rawuh temriki wonten Ki Kaji Suud. Nggih. Sakru sak rombong-rombongane. Oke. Tim pedhot Sugeng rawuh kagem Abah Suud. dalu. Matur sembah nuwun rawuhipun Mami. Nggih. Di belakang Neng Rani Asmara akan saya tampilkan Manise Jawa Timur Sapa iku? Neng Nyantika Dimas Sari dan Neng Putri Agung Sedayu.
Yo. Ali-ali ambana kuningan tak lali-lali saya kelingan aja ngulani lepes sak iris dolan nono abang ijone jambelani sing ireng manis bela nono anak bojone. Sabaripun Mbak Putri kali Mbak Yatika dipun lajengaken sing duwe horeke Jombang juga seorang bos nggih mami nggih nggih bos tanah jerakan tanah nggih jerakan kebon Nggih. pokoke heboh ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. horek sehorek-horeknya ayo siap-siap horek lapangan laban wet iku lho nggih. Woi! Iya! Yoi! Iya! Ah! Yo! Yo! Oh! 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 Iya! Yo! Yo! Ah! Ah! Iya. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum dan Ning Yuni Suyanto. Takei. PT Anggrek salikur dina atiku ayo yen jamian teko Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati. Jangan bayem lawuhe tahu, atiku ayem yen nyanding sliramu. sabaripun Mbak Fikum kali Mbak Yuni dipun lajengaken te mriki monggo Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudar dan Ning Susan Warsono.
Sabaripun Mbak Marimar. Masih peranan penting Budi Wijaya dan juga pengereman asli Ning Titin dan Ning Rizky. Tiga seniwati Beres. sekaligus Ning Sartini. Atine bingung bojoku mulih Jambu alas kulite ilo sing tinggal wis duwe bojo kaya mati beda bojo langsung mawon kula tampilaken mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. 3 personil katur kirakan sami. Kang pertama Ibu Yayu Saking Lamongan, Ibu Mary Mojosari Ning Erma Arifin saking Jombang. Jangan soto, jangan rawon, jangan asam kurang siji sop. Lok ya, lok. Jos, pantang gantung flendrak. Nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya tasih sesarengan bedayan Sekarsari nggih yuk. Nggih. Langsung blender ngiri ngiwo. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THC Rudista Group dan Fortuna Leting idolane arek Jombang. Ayo Mas Jono monggo. Seneng aku ini.
Kesiksa kata dikirakan sami sampun kapirang nggih sabar keluarga dalam saking tim pedhot jalur langit satu tebang tim pedhot jalur langit request tiringi minihi semanun mas tim pedhot jalur langit Sugeng dalu Pak Polo tim pedhot ana poloe rek spesial buat gerakan tim pedhot. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku Mbak Meni sudah tak tahan. aku bangga Oh ya ya ya, kepadamu oh astaga. dan jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Tim pedhot jalur langit. Kasihku, Ayo Pak Polo. sayangku, selaku Spesial request buat Pak Polo. Kasihku, cintaku, aku datang. tim pedhot maju Ayo tim pedhot. Jadi hatiku
oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci. Ayo cepet jalan langit, habiskan Sama rindunya. Rindunya hatiku sudah tak tahan. aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh cintaku, nyempet jalur langit lebos, Pokoke duwike gak ono enteke, gak ono senine. segorone duit Terima kasih untuk dulur kula Vanessa. oleh pedot pokok gatel. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci. Kita Ayo dan sondeng. sama ya. Dunia hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Pasukan Kopior Sentro. Bangga kepadamu, jadilah raja di hatiku. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Sembahipun katur dekaji sut saking tim pedhot jalur langit. Duwite rek. Spesial request untuk tim pedot jalur langit Amit Bolo. Bapak Polo ojo sedak kebae. Ladrak, ladrak. Ladraknya apa, Mas? Temenan, ojo ate kayak harapan nek akhirnya pegatan.
Salahe dhewe nonton ludruk Bendinane gawe sindene Saiki yo katut sindene Padamu nagoda Ku tak pandai cinta Bawalah aku Pulang aku bahagia Tahun-tahun berlalu Namun cintaku takkan pernah berubah Masa demi masa Kita berdua takkan pernah berpisah Baur dalam cinta Mencapai tujuan Duduk di pantai harapan Terima kasih Terima kasih buat Abah Dono. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun suwani kula kota dalem. seni Budi Wijaya. Yuk yuk. Iya mami. Wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihimpun para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sering suka kudu nek lan pas pondok pejo-pejane wong lali jek pejo sing eling namung rasa diamuk coba kali kanan sampun dalu. Kula Mamiok Aserli Priti di malam hari Lan kula Niki Wijaya ngaturaken sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.